Lotes. Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawoto. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagading Lelembut. Anggitanipun Rita Nuryanti kanthi irah-irahan Ibu Ngorok. Ibuku satemene tresna banget marang anake. Aku karo gendhis adikku. Nganyelake kaya ngapa ibuku ora tau duka. Siji kang jalari ibu sok ora rena yen keganggu anggone sare. Awak dadi ora penak kaya masuk angin. Jalari mumet iku pawadane. Ya wis, saben ibu sare ora ana kang wani cemuwit. Yen kepengin jejanggungan kudu sumingkir ngadoh saka kamare ibu. Dina iku awan panas sumelet. Aku durung mlebu kuliah. Gendhis wis nggarap tugas saka sekolahan kanthi cara online. Kesel glundang-glundung ing kamar. Aku metu ngisis ing ruang keluarga. Persis ing ngarep kamare ibu. Mbak, ayo lotisan. Tanpa nunggu wangsulanku, gendhis ndrantal metu ngoyak bakul lotis kang liwat. Sinambi taktek-taktek nawakake dagangane. Sing ajak-ajak ki merga ana bakul liwat to. Batinku. Sinambi nunggu lotis, aku mbukai kalawarti Joko Lodang kang lagi teka esuk mau. Tak bukai mbaka sak lembar. Tak deleng rubrike. Banjur judule. Rampung tak waca rubrik Jagading Lelembut. Kesenenganku. Satengah-tengahe njinglengi wacan keprungu Ibu Ngorok ing kamar. Satemene aku wis biasa krungu Ibu Ngorok kalane sare. Mbok menawa kadayan saka sing tak waca mak prinding. Kitokku mengkirik. Iki mbak, wis rampung. Ayo gek dimakmi. Gendhis mlebu. Nyingkirake rasa wedi kang ngonggreh-onggreh sanubariku. Yo, ana teras wae. Silir tur ora ganggu ibu kang lagi sare. Pangajakku. Kanthi mlaku timik-timik, aku bocah loro menyang teras sinambi nggawa lotis, krupuk lan es 2 gelas. Ngomong wae alon-alon, aja nganti ibu ora kepenak awake merga kemanjon anggone sare. Yen gerah kabeh melu ngrasakake. Apa maneh aku sing mesti kudu ngganteni ibu masak. Utamane nyiapake sarapan. Ora ngerti kapan ibu kondur kok ujug-ujug wis sare ya. Pangungunku tak suntak marang gendhis. Iya ya mbak, apa mau pas awake dhewe ana kamar. Ibu ya langsung mlebu kamar merga saya. Ning, yamene kok wis kondur. Lah, mbok menawa murid-muride padha nggarap ana ngomah, dadi kala-kala kondur gasik ya ora apa-apa ta ya. Aku karo gendhis wis ora mbacutake pirembugan.
kalah kelawan hoha kepedesen sambel lotis. Bareng wis ilang pedese merga ditambani krupuk, banjur crita ngalor ngidul sakecandhake saderma kanggo gayeng-gayeng. Pak, ampun dibuka, Ibu Sare. Gendhis mlayu kalane mengo menyang jeron omah. Ngerti bapak arep buka lawang kamare ibu. Sing ngomong sapa? Lho, kosong. Biak lawang dibuka. Aku gage mlayu kepengin nanjihake. Bener, kamar ibu kosong, ora ana sapa-sapa. Rasah padha wedi. Awake dhewe manungsa luwih dhuwur derajate. Sregep ngibadah lan tansah ndedonga, ora bakal keguh kena panggoda. Ngendikane bapak. Sadurunge aku lan Gendhis piye to piye. Ana apa ta iki? Kok padha ketoprakan ing kamarku? Ibu mlebu ngaget-ngageti. Lah, yen iki buku tenan. Ibu tak tubruk sabanjure padha saur manuk njritakake kang lagi dumadi. Yen aku bali rak ya ana motore to? Ibu nyelani. Iya, ora kepikiran batinku. Sejatine aku wis suwe ngerti nanging ora crita. Sapa ngerti enggal lunga. Ibumu kuwi lho, dikandhani yen metu saka kamar ora perlu ditutup lawange, kok ya sok lali. Ya diterimakake yen ana sing nunut turu. Bapak njlentrehake. Lah, kok mung nunut ngorok nggih, Pak? Mbok ngresiki kebon napa nyirapi tanduran? Gendhis melu-melu udu panemu. Ora wedi yen weruh gatul apa selang jejogetan. Pangandikane ibu. Mboten, Bu. Badhe kula pidhiya. Gendhis nyekiki mbayangake mendah lucune. Titah tan kasat mata pancen ora perlu diwedeni, nanging uga kudu ngati-ati. Karipta dening Rita Nuryanti. Kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 16 tanggal 16 September 2023 wonten ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos sanesipun. Nuwun.